ndakwa kang tanpa bukti padha lawan ngremehake marang Dratacing Jawata. Ya Pati kula mrene yo. Warantena becik bisa menbawa baris kang prayitno wonten timbalan paman Bathara Guru miji kang putra Kulyawa Dipati Werkudara sangat dangkang mapan ing para kencana cemplungna Kamah Candra Dimuka dina iki uga bae sedika Guru. Kaya yenggah yaka sira pikir kaya denagris meringkah kiwangan lira Ngger Werkudara ya Modipati apa agemu sak derma kadawan dening paman Bathara Guru ya nggih kene nyemplungake jari kita marang Kawah Candra Dimuka Werkudara ora sah mok temen awak nyemplung dhewe. Aneh bocah iki. Pandhawa ki jane iki wong lumrah apa malaikat iki. Yen wong lumrah kudune wedi njegur kawah. Kok malah iki mau njegur dhewe. Wah. Kaya dianggep mau nyemplung ning blumbang wae. Arep nonton piye babar lakon mengku. Kang padha warantena becik bisa menemu baris kang prayitna mbagagek uga kemel sak bulita lae ora nyono jebul semono Bathara Guru oleh mentala marang momonganku Pandhawa ing atase lupute wae durung karuan lah kok tega ngukum Pandhawa dicemplungi marang kawah. Ya dikira Semar ki bayi wingi sore dikira wuta mripatku mati perasaanku kok le ngenteng yang Semar Bathara Guru mengko Kawah Candra Dimuka nadyan kowe iki mewujud lendut geni ora bisa tata janma ning kowe iki titen bisa milahake endi sing bener endi sing luput yen luput mesti dadi mangsanmu ning yen bener moka kowe gelem mangsa saiki aku takon rungokno aku takon Pandhawa kae wong bener apa wong luput yen luput aku lila kuwi mangan Pandhawa nganti tapis. Nek yen Pandhawa kae tak anggap bener, apa titikane? Sumikon gancing langit kelap-kelap saton. Lirikin sanging sang malih gandrung.
jebul cocok karo batinku menawa Pandhawa kuwi ora luput ketitik banyu lendut kawah kok terus malik dadi adem wis ora ketemu tuh kaya meneh nek jane enak sing ngemutuk yang mripat iso bisa mak biak kemutuk dasar tokolane enek terus nganggo kambangan wah iso ngenget weteng lah kok iki kok macet adem kurang semangat oleh arep ngerasake marga wis adem ya syukur bagai sewu dene kawih bisa nitik parang kahanan pun Ndara Pandhawa ndika rahayu lujeng nyemplung kawah ngriki den mboten bleduk malah kepara seger sumyah Paduka Ndara Pandhawa mangun kung kanduhan rimang ngantos pundi Kakang Narada para Pandhawa inggih Adi Guru wekdal mangke sampun jegur mandaling kawah pun Werkudara sakadang mekaten Kang inggih lakon dados indiping Sribala para Pandhawa inggih namung kok ketingalipun kok adem ayem mawon Adi Guru asep desundya inggih kasunyatanipun kathah para dewa ingkang boten ngelakaken dhateng Bima sakadang inggih Kakang dari wancinipun geger Jawi Pandhawa tata Gadi Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana iki ana buta nggegilani Twaka Jungkring Salaka kita iku sapa ya Bathara Guru kowe wis kelangan kawasitan sabab kowe ngerti marang sapa ora susah dadak takon jeneng kulan asalku dagune aku teko kene arep njaluk panguwasa Jungkring Salaka iki peta apa kayuwangan disani karo dewa sing wis kelangan kawasitan para Jawa tepa sir buta iki
ada ana godho iki Sembar iku kadang ono pangaparan iku padha ono Tumikun sangkang sing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung dudu karepe di para Jawata padha murak marik bubar marga kalah kelawan Barakala iki Cundemanik Tadana iki Cundemanik gamaning Bathara Guru. Iya. Cundemanik kowe gaman kang titen iso mbedakake bener lan luput. Yen dibentakku luput tumawa marang dadaku. Yen aku bener kowe marang aku bosok bidormu. Terus pun ya Guru Kakang Narada wonten kelokan para Jawata sami kasoran lebet pusaka kula Cundemanik mboten tumama kepara sangsya giris pangwonipun Barakala menika Kakang. Terus pundi Kakang Narada? Oh ngeten. Saking pemanggih kula inggih saged nyirep browangken Barakala menika namung para Pandhawa Adi Guru. Para Pandhawa inggih menawi ngaten ulun ngedah jegur kawah Candra Dimuka mintasa dhumateng Pandhawa Kakang. Langgih no. Mongko sinten ingkang jegur Candra Dimuka menika titah ingkang dosa Kakang. Lah kanten sumangga Adi Guru kados pundi? Yen kepengin slamet
ayangane nggih kedah minta dhateng Pandhawa. Nang yen wedi diarani dosa, awan kabeh saiki dadi salang-walang. Pripun? Waduh kakang